joget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa berdiri. Musbita. Pacarku tak ada di rumah, malam minggu jadi terapi. Dalam hati ngomel sendiri, akhirnya aku pulang pergi. Malam minggu jadi terapi, dalam hati ngomel sendiri, akhirnya aku pulang pergi. Aku tak mau malam ini kecewa. Ku ambil gitar, ku panggil teman-temanku. Joget di pinggir jalan, bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting goyangnya. Berjoget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa berdiri. Kita bro. Cinta sudah membara, rindu jadi menggebu-gebu. Janji jadi seribu janji, janji akan pulang ini. Pacarku tak ada di rumah, malam minggu jadi selalu. Dalam hati ngomel sendiri, akhirnya aku pulang pergi. Ku tak mau malam ini kecewa. Ku ambil gitar, ku panggil teman-temanku. Joget di pinggir jalan, bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting goyangnya. Berjoget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa berdiri. Joget di pinggir jalan, bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting kita berjoget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa berdiri. Teman-teman kabeh nggih yang sudah berkenan hadir, dan juga khususon dumateng nggih mbok menawa tadi ada Pak RT Pak RW sedaya lenggah nggih nenggani ngantos paripurna lan ugi salam taklim katur sepateng para pini sepuh lan ugi para paraga wiking ingkang nyambut damel wonten ing dalu menika. Nggih mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng sedaya kalih ing sambikala sedaya pinaringan selamat sehat ngantos paripurna. Sesarengan ada Armuswida hadir kembali bersama Dina Ayu Mijil saking tlatah Kutha Bandar. Ya, Dek Dina, semonggo dados.
di season yang kedua. Mas. Main Heeh. ganti casing, orang ganti mesin. Tetep wonge padha wae. Alhamdulillah. Teman-teman panggah banyu ini nggih Mas. Pah, tamune akeh banget. Heeh. Kaya to sinoman-sinoman kang gani teman-teman dari Mas Wiono kalian Mbak Dwinda luar biasa sedaya kepareng rawuh derek tenggo muji mring ngarsa Gusti Allah angenipun sami sampun kersa lenggah wonten dalu punika derek ndedonga kita muga-muga teman-teman berjuang cepat diberikan momongan. Ambil tungane separa sepuh kabeh. Sampeyan bengi iki kok sangar mentong. Ireng-ireng to, Dik. Ya karena kahanan, Dik. Tahanan. Heeh, kahanane mergo piye? Usume udah. Lambe sing kirane gampang reget aja dienggo. Ora apa-apa. Sing penting awake dhewe sang rawuh mriki dugi mriki memberikan hiburan sebisa mungkin awake dhewe, sak mampune awake dhewe kepada seluruh warga masyarakat sedaya. Mbok pilih nanti yang sinoman ngersake lelagon boleh. Boleh. Di jam malam luar biasa nek mau awan lus. Besan rawuh kurang luwih jam 3. Jam 3. Jan ramung. Ora umum nek ngono. Biasanya adu heran ya. Saka godek Joso Kidul to kami. Alhamdulillah. Dari libur dumateng para tamu dan sedaya tertentu ataupun dumateng para sinoman undangan sedaya kang sampun kepar lenggah wonten ing sasana palenggahan. Lalu salam taklim matur dumateng para gawe king sing ngublek-ngublek iwak. Bu, iwake gosong mbok tinggal nonton. Sing nonton ki saksa ijan rawuh pernenggane awake dhewe lho Dik. Para dulur-dulur dari Joso Kidul Tokawi sedaya kepareng rawuh matur sembah nuwun matur ageng panuwun nggih mengke ale nonton nanti bubar kendang. Iki lek Sampeyan emang ngomong apa? Hah? Sampeyan emang ngomong apa balen? Ya ben kowe ora ngrungokne aku to, Dik. Wah, cipok borok kowe iki. Yeh ojo. Jan ramum wah ninggal imbon-imbon barang. Ayo so, Harum Puspita, hari bersama teman-teman kabeh dari konco-konco sinoman lan ugi para sepuh sedaya. Iya, engko karo Mas iki. Masyaallah. Wah, Mas iki sing wis lagi di Lintang Asmara. Lintang Asmara. Iya. Kok sing nyekel kamera aku ya nyanyi. Anje kudu no. Sing nyekel kamera nyanyi pupusin longso. Kita lagi. Pupusin longso. Kita lagi pedotan. Oh iya. Lagi pedot toh, Mas. Pedot. Ora pedotan, Dik. Piye? Berubet. Usume ngene iki. Alah lek ora apa-apa. Nanti tunggu ya Mas ya. Mbok pilih dari warga sini mungkin monggo. Iya, Dik. Tak nonton sampai. Kok ditonton anu to, Dik? Ribut mentok. Ayo, jan iki di streaming, Dik. Di syuting, Dik. Di syuting. Dilebok ning Dilebokne ning apa? ning JTV. JTV. Iki tunggale basane ipik-ipik barang. Berita kehilangan nenek. Iya. Kita kehilangan. Ya, ada rumus beda Indonesia. Harum Puspita. Kurang
endah tenan ajan. Gawe lonaning ngati. Wah. Rakat mangawan. Manis tur mraati. Wis suwe nggonku lelono. Golek isi podang kuning. Wah penak yo yung ngono ya. Ipo bunga ing atiku. Jian kamu. Neno. Nyanding. Nanding bisa dadi tombo. Wah penak yo mak. Nduk ya. Bejo kemayangan yo no ya. Melimbuan tadi. Damai pun dinamo Pak, didamel apa? Esuk awan
tuban ala putresno mring sang Bayapati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anambur beranti Sri uning gatan grahita kakang Cinitra kadange pribadi Wiratmaya putra nira Rangga Lawe Adipati Tuban Sri Huning putrane ngabdi Wangsapati nalika ing uni kapupuh ing margalata dong prantanding kawan winasingka katresnane Wiratmaya dinampi dening Rara Sri Uning senadyan megasanira Leno alabuh negara Oke, siap Dik. Aku ya arep Pak Dik apa-apa ta sing ora lek ya pakai ya. Wah, iya. Gen eling sira menungsa urip ning donya mung sedhela. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sesama aja padha ditinggalne rukun lima niku sahadate kang kaping pisan kang kaloro salat dening kang telu Ramadan nindakne poso kapajakan ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna dawah gending mugi rahayu. Ya. Eling-eling sira urip nang donya mau sedhela monggo sesarkan tansah joget gending mugi rahayu. Iya. Piye? Iya, iya. Aja njur kae menisihkan diri. Ya. Jan ya para punden-punden sedaya. Wah,
Dua lolo, oh,
Nduk, iya. Oh, siap. Iya. Oh, suara jamu. Iya, janji dijamu niku lak ya wis rada suwe. Iya. Heeh. Niku kawasanan jamu sore ngat sore do esuk jengat niku termasuk golong. Os. Wes telu langsung nganti sak kesele sing joget. Ayo telung lagu wiwit saka sing awal dhewe mugi rahayu pepilih temen pepilih mugi rahayu ki akhire sing pertama wau sampun ndak iki tambah jamu-jamu sing joget nganti kesel dhewe. Tebane godrel do lemes kabeh. Ya, nggih, matur semanur pamunden sedaya matur suwun nggih. Aja kalah karo sing sepuh-sepuh sing nom-nom ya kudune ya bangga tampil. Nggih. Piye Bos? Lagumu sudah siap Komandan? Ayo kene Mas. Ayo enaken mriki. Heeh, dirimu kaya arep badhe nembang wau. Penyanyine milih dhewe jarene ngono aku ya ora wani milihke. Sing endi iki ayo-ayo kabeh. Pinggir iki ayune jan ra umum. Sak bandare dipek dhewe. Iki ayu. Iki ayu sak pacitan dipek dhewe. Sing ireng. Sing niki.
Lho, wis. Iki sida gelut ora tanggung aku pokoke. Yo. Heeh. Ki kok pokoke kenalan dhisik. Paling ora kudune kenalan sik, ya. Ditekne sik, yo dipanggil sik Mas yo, yo. Yo. Wes. Ki engko ning omah jotos-jotosan iki akhire. Wes kobong ngumup. Aku ora melu-melu lho Mas yang Hah? penting. Aku ora melu-melu. Wis ora apa-apa deh, engko dirimu dadi penengah wae. Wong ayu Yo. tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku Wong bagus santet rasa atimu tresnaku tulus Warsito Mas Tak kenal maka tak sayang. Sapa, Dik? itu kok Tak kenal sih. sik to. Rada piye lho kupingku iki. Aja ya tak kasih. Yo. siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni Masuk, Bro. marang Satya Pasukan joget yo. Asik. Yo.
Sing arep pupus. Ya, yo. Dik. Mergo kowe koplan ambil tukang sone. Aku tak terima ngalah, Dik. Ireng-ireng ya. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku menteke wong liya. Aku saiki wis beda, kaya muning pinggir segara.
Terima kasih Pupusin Longso dari Mas luar biasa. Anggotanya liane di. Ayo mbak-mbak ini, mbak-mbak ya. Ayo, bude-bude ibu-ibu ini. Mosok kalah biar tene ya. Timbang sesok dicoret ke RT aja cepetan. Sesok orang nampu loh deh. Ora. Sinten Pak?
Butuh kinam. Oh, biar ini. Anje. Oh, wes, angel. Lah biar ini delik. Ayo Bu. Pundi lho Mas? Ini kan ada ngono. Ayo Bu. Mangga Bu. Kongko nyanyi kok. Niki double Bu RT kali Bu RW. Wargone kene wargone. Ibu-ibune. Hei, ho, hei. Oh. RW RW RW.
bro. Sinomane kamu. Ayo Sinoman kumpul. Suatu mainan. Permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Adanya permainan ini, orangnya bisa lupa diri. Dia makan rumput, juga makan kaca. Aduhai, ngeri sekali. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ada dua kuda. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Melihat permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumping. Ayo yo. Mas, Yo. ayo numpak kuda. Numpak jaran. Pada bicarane. Kowe sing minggu aku. Ngomong ngembes. Hey! Ada satu So. permainan, Oh. Hey. permainan Oh. unik sekali. Hey, bosa. Yo. So. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Adanya permainan ini, dia makan rumput, juga makan kaca. Aduhai, ngeri sekali. Lumping, kuda lumping, kuda lumping orang katoan. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. So. Awas jangan dekat-dekat, melihat permainan ini, Iya. karena akibatnya bisa berbahaya. Memang saku. Itulah kuda lumping. Ya, numpak jaran deh. Permainan unik sekali. Iya. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Adanya bermain, hanya bisa lupa diri. Iya. Dia makan rumput, juga makan kaca. Aduhai, ngeri sekali. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Kesurupan. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Awas jangan dekat-dekat, melihat permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumping.
kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ra nganggo katok. Melihat permainan ini, melihat permainan ini, Yo. karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumping. Caca ya. Yo yes. Ya